Parat kumlepat putih ya kapuk winusonan Hanuman ayak petok semekean. Jebule nggawa jago kepruk ya. Bambang Sotama satriya Pedhayangan Ayunana. Yo, nyo dodo ndi dodo. Ayo. Aduh Edian. Oh, waduh. Oh. Ungalno dadamu, ayo. Ati kowe jambak rambutmu. Hei, tungkak tampanono Parat. Ayo. Karak kok dipepe, jarak kok cah kene. Preman pasar bungkal. Edian. Waduh. Mantep tangane ngungkuli besi Gen Parat. Ya. Waduh. Nganti munyeng sirahku. Ati aku. Ati aku. Hei. Ati aku Edian. Ayo, ojo minggat. Woi, Edian. Waduh. Weh. Parat sudah nyonyor lambeku. Woi. Oh. Oh. Ati kowe. Ayo. Ati kowe. Pecah dadamu. Ati aku. Waduh. Edian. Kelemun meripatku Parat. Hati aku Edian. Waduh. Ya. Parat. Wah. Ya. Antep mentangane Anoman. Hoi. Hoi. Hati aku Edian. Waduh, doh. Hati aku Edian Parat. Waduh.
Woi, tangane serakatan, sikatan nyamber walang. Yo. Yo. Pecah dadamu, cekal sikilmu. Aduh. Hati aku. Edian. Waduh. Ya. Aduh. Woi. Ait. Hati aku. Pecah dadamu warat. Mutiar kowe. Kowe dian. Waduh. Lalu sirahku barat. Aduh, mati aku. Waduh, tulung konco. Hei, Undoro, Hartomarmo sing maju. Parat Petro, ayo, Hartomarmo, aku ayo nono, ungalno dadamu, ya. Pakai wong Arab iki sing mburi. Sirah apa sikil? Dodo apa ngikir? Ayo. Apa mung kowe dhewe sing wani? Dirupake nduri. Ya. Ilo. Ilo. Aduh. Waduh. Edian barat. Blundrah kletong jejak rai. Hai. Ayo Mas. Mati kowe. Pesah dasmu. Edian. Wah, lunyu. Wangun itu jilut putih barat. Ayo Mas. Aduh. Waduh. Edian. Aduh. Mati aku. Waduh. Mutiar lenggeng gulumu.
Barat Druhun sing ngomonon Kurawa semono akeh kok bubar mawut salang tunjang kaya tambak perang sinapu banjir bandang mung suwe iki mung Petruk karo Anoman lho mundur cah mundur iki Dursasana sing maju cencang jenggot kroncal-kroncal kowe Keduke. Ya. Oi. Hai. He a. He a. Makan sini. Barat malang kadak kowe, Truk. Apa bamu? Cah sirahmu. Ya. Hut. Tiar kowe. Canda. Junjung uncalake. Weh. Oke. Maju meneh wong edan. Ngene lho. Tungkakku jejelit cangkemmu Barat. Edian. Druhun trondolo kecut mlepat putih kaya kapuk winusran jebule kethek ngampleng sirahku. Wah
bonggolan bonsai disamplukne rai babras bundas aku barat Hanuman ayo Dursasana apa pabam barat wani mumpung dingkek wele ayo ora saka ngarep ora saka mburi Hanuman ora bakal mundur sak jangkah yo lena pangendamu lak saut sabetke perbatang ajar kuwandamu ayo cekelen bisa nyekel Hanuman bisa nyaut Hanuman padha karo jaring angin walah sombongmu parat gedhe mung sak pitak kena tak candhal tak cencang rantai dekek nggon sor pelem nggo sawang-sawangan ayo buktekno aja mung gegeden wuwus kowe Dursasana ya parat lena pangendamu ana kethek tak nggo rica-rica hei edian kok lincah tenan lho iki garingan aja ditabuhi arang-arang melu nek ditabuhi ndak malah kobong ya hedian malah hedianane yo hedian menek lho malah Meduna ayo munggah Dursasana Meduna Hanuman munggah Meduna munggah ya aja munggah tok ya medun barang to apa ya ora kesel apa piye kok ya dian arep ngenjloki rai parat ya ayo Dursasana aku tandingmu ya ayo yet candak kowe ini tak kempit biangkeanmu edian malah ndudut sabuk katokku melorot banget yo weh pedot weh ya parat iso isian kok masamu dia parat nyekel kethek iki paitane prae kudu telaten kok telaten dihubungi saben dina lho sajake kasep mangkat sekolah diampiri to dijemput kuliah barang sajake nggarap tugas ya diwangi ngono kok ya sajake kok seminggu ora nek kabare ngono ya terus di WA Dek Vela apa kuotane entek kok ora ngubungi Mas ngono barangke ya kudu genah nek sajake wangsulane iki ayo Mas kuotane telas ya ditukokke ora ketang sesasi 50 ku ya kudu kuota kuwi lho kudu genah engko nek wis gelem sok dijaki arang kading nek telaten budal tanggapan iki terus sekali-kali gelem ngeroki ngono ya jelas jalan iki hati aku
duduk karepe dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe Anoman. Petruk. Kurawa pancen ora sebabak kita tanding lawan kowe sakloron. Ayo. Aja sing cilik-cilik mok ayone. Iki blantongane Nata Mantra Prabu Baladewa ayo nono keparat. Hei. Loh, Penemban? Kok mundur? Iya, Petruk. Yen to mung Kurawa aku ora bakal balekake ora ana rasa ewuh pekewuh. Nanging dina iki sing maju wis dudu Kurawa. Lho, lah lajeng sinten? Sing maju Sinuwun Mandura. Dikapak-kapakno kuwi kakangne pepundhenku Nalendra Ndarawati. Mula ewuh kaya ing pambuti rasaku. Yen to kudu adu arep kelawan Sinuwun Mandura. Lho, lah terus kula pripun? Ya gandengmu sametara nggonku sabiyantu marang kowe Petruk. Alanganmu Kurawa wis tak rampung yen to iki genti Sinuwun Mandura sing maju. Wis kuwi nyuwun pangapura Petruk. Rampungno. Aku sepisan meneh kewuh yen to kudu adep-adepan karo Sinuwun Mandura. Wis rampungno Petruk, aku percaya yen kowe bisa. Assalamualaikum. Piye to ki? Wah, kok geding aku. Lah kok terus ngene iki piye iki? Wong kari sak onjotan kok ya malah di kari sak onjotan malah diderke segone lho. Wah jan ora karu-karuan ane. Wah iki piye iki? Monggo ki wayahe sampak sereng lho iki. Ha engko nek segone kutah njot piye? Waduh. Penemban Begawan Anoman mundur. Pak, kula niki pripun, Pak? Kyai Lurah Petruk Kantong Bolong nyepeng punang grana tegese ndemok irunge. Yen tono pakarti kang kaya mengkono tegese ana karya kang wigati. Eling-eling Petruk Atmajaning Narendra Gandarwa nenggih Prabu Swala. Nalika samono kaya denosekake ya jalaran Petruk ana kahanan bebaya. Ilang wujuding Petruk babar Nata Mandura Prabu Baladewa. Hai, aldalah. Hei. Iki kok awakku ting grembyong rasane kok malih kaya dawa. Loh, lah kok nyunggi ember. Apa to ki? Kok lho. Rasane kok kaya abot men sirahku ning apa iki? Tak ngilo dhisik. Astagfirullahaladzim. Lah kok
Wujudku memper karo Sinuwun Mandura lho iki. Lho lah iki piye to iki? Wah. Cincing klebus. Ora tanya apa Nata Mandura Prabu Baladewa. Kono Baladewa aku ya Baladewa. Kono Kusuma Wali kita aku ya Kusuma Wali Songo tanding ngono lho kaning adiku barat. Woi. Nata Mandura Prabu Baladewa mbiyen kaya wong jala rebetun kaya menjangan mati. Ayo kurang kala nyurono kurang kaman berarti iki Prabu Baladewa. Sapa gedhekne fotoku iki? Gedhekne fotomu ku piye? Nata Mandura Prabu Baladewa sapa? Oh, Baladewane iki aku. Aku ya Baladewa. Kok krasane aku ya Krapasan. Iblis lan dukang dhisik kowe. Wah. Ah. Ya. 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 Wah, jebule tenan. Siji wong turu, loro wong madang iki ora kena diganggu. Nek diganggu nek ngamuk jan bebayani. Parat wong kang wujud Petruk ayang-ayangane aku. Ora kudu kok mikir gretel nang golo mutiar kowe. Yo. Ayo lanang-lanang dhewe kowe. Waduh, Sinun Mandura kok nggawa nenggala, aku nggawa apa iki? Ayo bahaya iki. Wah, saenenge gaman lho iki. Ayo. Kowe ngretel nganggo nenggala, kapak maut naga geni 212 iki. Parat kaya lanang-lanang dhewe ayo sing ngempari karo Nata Mandura Prabu Bala Cincinga saweta iki Baladewane. Edian parat aku nggawa negala nggawa apa iki? Kowe nggawa nenggala iki pokoke kena nggo gantol iki. Parat pusaka permati kok didu kaya ngono. Ya bene lho. Penting rak ya pusaka. Gretel niku gretel petel kowe. Waduh. Ya. Mati kowe. Mati kowe. Mati. Ya, ya, ya. Yung. Wah, jan kek ngipi apa to lung iki mang.
tanduran kumbako sak bulak entak bubar mawut diles-iles wong klut mengke riyen laran nggih sinuwun laran riyen parat amun sora mrata caya mrata ampan kaya menjangan mati rumputen kaya menjangan mati parat